Pantes sing mak kuping ya Kak. Rama. Rama. Ikus Rama. Loh. Nok nanes warjus wong Cikedung nanging batin tetap menikah. Henda modar ya los. Gawe mengkel ning wong dabuk. Sampai ki ngomongnya kayak konon Kang. Beli los bae ah. Anak sampai lagi megap mesak kangelan ku Kang. Hendak lenger galos. Rama. Kula ki beres. Aja mak di bapak nira. Apa sih? Siapa Kristian yo kayak bapak nira. Bocahku. Tim Kartim. Kartim. Aran kula Cikone Kartim. Rama ku priwen ci. Saking sengit ya ning raimu. Kuna sengit priwen ci. Pepola iki ganti singkat padat mudah dimengerti aja ditele-tele. Sirah. Ari Rama sing ngongkon pengen Aja kaget. La ilaha illallah dadi tukaran karo anak. Ora beli. Lagi esuk tukar karo ibu. Kena wong tua tak batakan ning anak. Makanya hari wong menggawe ku karya enake bae. Beli mikir buat priwen carane kokon selamat. Wis. Di kokon wis. La ilaha illallah. Untung isine belajar Iwat Narmin bisa nyandak sing Aja watir. Beres pokoknya mah. Oh iya dengan Kang. Menyengit. Beres. Siap komandan. La ilaha illallah. Tugas sudah dilaksanakan. Pergaulan karo si Raja Oleng ini. Karo wong tua komandan. Ya Rama kan sing nugas beli. Iya nang rongo kena. Bapak pikirannya kudak diduk. Waduh apa mana kula. Sira ki priwen perintah Rama ki. Beres ajat melang. Cikoneng. Lamunan duduk Cikoneng. Kayak neng. Mual bisa Rama. Tugas kini mangsa bisa hak. Lamun duduk Cikoneng mah. Aduh bengane lagi meteng kini ngerimut ning kancil kita ki. Jari kanda mekenen ki. Ono sing kanda Rama sing sesek pikirane. Rama ku terus payungan Rama ku ngongkon mateni Pangeran Kornel. Gus cicing tong ngomong sia. Piwen sih? Gus pancan. Bae. Iku aja dik-dik baik. Kula merasa penasaran melang aku kangkin ki barang buktinya ya beli. Anak getie beli coba. Oh,